Luar biasa. Menyalawi. Orang kaya rasane mok ayam keturutan apa kang sinetya pringkating maklum neng kali yen ranyanding rasane kelok ing ati Ali mas ilang dari pati
langan aku duwe kanca putri krapya ayo lahir lan batine batin kanca putri krapya ayo lahir lan batine kualik bolonce. Jane iki sik sepuh-sepuh ki iso nggo kacamata apa ya, Mas? Kok ya kualik ngono lho, Mas. Sing sepuh ki ya. Lah ya. Nggih. Os. Hei.
Hantu tripod. Kayaknya mas. Turangga YouTuber, ini saatnya Anda semuanya balas dendam ya. Biasanya panjenengan lagi konten di sesak jaran. Ayo iki kancane do disasak kabeh ayo. Ayo ayo. Os. Yo.
Yos. Sekas nyantosani setiap utya mangesing terakara awas wedian nyasak tenan iki yo awas awas alam yo aus yo maju ayo maju Sagung dumateng para pamirsa, para pandemen kesenian Jadilan. Nggih, tesih wonten adicara syawalan YouTuber kreator Jogja. Nggih, minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin luar biasa. Ini hanya karena dulu awalnya dong ngonten akhirnya dadi keluarga. Dadi sedulur. Nggih. Biyen aku ki anyaran nyanyi ki rungono YouTuber ki rungono Mas. Sik nyoteng nak dhewe urung ono Mas. Ono syuting gede-gedean lho ya. Gede-gede ya. Oh sing cilik-cilik iki ngene iki ora ono Mas. Ya, nika sampun dadi monggo Pak Pawang ditebas kiriyen. Monggo minggah nopo kanca-kanca wingking derek.
Warna kuning bos. Oke bos. Ya nggih. Sesuk aku nek ndadel to ta. Iya. Nek ndadi aku yo njaluk mawar kuning. Ning lek nambane kembangnya ya kudu mawar kuning. Kuning. Nek ora kuning memang aku ora mari. Ngamuk. Oh, ora mari aku nek warnane ora kuning ora mari. Ora kuning. Kecuali siji Mas. 100.000. Oh iya mari aku Mas. Dituntun wae mlebu. Heeh, mlebu. Heeh. Ya, langsung mawar kuning Mas, monggo. Ayo joget ayo. Senyap nyabrang
Cita. Iya, rada wedi aku Mas. Iki cara-carane nak jembian zaman turangga sinden kaya ono sing dadi tenan ono sing ora. Lah ya, iki ngono sakno lho ngono iso demok masa depan ya Mas. Ini hampir saja. Hampir saja. Hampir saja menyentuh masa depanku. Segitiga bermuda. Ayo, jadi aku rada miring dene ora apa-apa ya Mas. Ya karangku jenengane kesurupan. Ning kesurupane duwite gatel. Jenenge hantu gatel. Astagfirullahaladzim. Ngene iki koyo dhewe wingi ngene iki. Nek koyo dhewe kan kang serupan hantu mik. Niki hantu tukang bakso. Dadi engko tarikane Abang tukang bakso ngono ya. Ya. Lagune napa Mas? Mbah Ding. Lagune napa Mbah? Iya lho sing rada medeni iki Mas. Iki rada edi aku. Iki didatangkan langsung dari selatan lho iki. Demit selatan ini gatel-gatel ya Mas. Ora. Bercanda ya. Ada permintaan ada yang live YouTube gak Mas semua atau live ini? Oh enggak ada. Tidak ada yang live ya ini ya. Enggak ndelok nang omah. Oh iya. Kudu rene. Bener banget kudu rene. Kok ya. Ada permintaan lagu tidak? Ben bali modal ora. Iya. Ngono mangsamu bayar ak dhewe iki mau murah. Larang ya dhewe iki ngawur. Monggo kanca-kanca lajengipun. Mas. Derek. Ninggal katresnan. Oke. Oh iya. Boleh monggo. Engko ngidekne nek delok apa kuwi jenengane shootingane ngono paling pekewuh aku terus minta maaf ora aku ya Mas. Mbak ngapunten kula kang selupan. Tak terus esuk demite do melu-melu kang selupan ngono Mas. Ya. Turangga sinden yo dadi yo karo nyekel mik. Ya bener banget sih. Luar biasa. Mbok sesuk ana turangga yoga ngono ya. Dene engko nggawane saran nemplak sing nyanyi Mas. Kuwi gong suwuk men digowo. Ayo. Nun. Durung Mas. Iya. Oh iya, sik bar iki yo. Ya, siap. Yo, terus ke Mas? Ya. Sepiro Mas? Aja lali mawa
Mas, aku rada terkejut Mas. Iki mau ki tek arek nguleng-nguleng aku apa kepiye ngono lho Mas. Ya ampun, Dita terkenyut jare. Ya ampun. Terkejut maksudnya. Terkejut banget ya. Wis dikom mlebu Mas nyamari. Nyamari. Nyamari kayak nyamari. Engko mulai-mulai aku engko berbadan dua kok Mas. Kowe iki kena angin kowe meteng ya ta jare. Amin. Amin. Ya. Tak suwun rino lan Hey! Muga-muga Gusti Rampung ta iki? ya ora apa-apa Mas. Ya ora apa-apa. Heeh. Iki kurang mek 2 Mas. Ora apa-apa. Oh, seprapat. Oh, ndak ngomong meneh. Oke. Sekarang Tinggal katresnan sampun kater. Pripun Pak Pawang? Tarik dulu. Oh, nggih. Ya monggo tarik dulu Mas. Ya. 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 Jadi anak janganlah suka bohong. Kalau bohong bikin kami ngomong. Yo. Mas Anang bakso. Yo. Yo yo. Heo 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 so. Yo. Bakso. Sembuh wis. Oh selak dodol. Selak dodol. Kontennya titepi kancane. Yo. Yo. Balonku Mas. Kicir-kicir ini lagunya, lagu lama ya kawan dari Jakarta. Saya bernyanyi ya Tuhan memang sengaja untuk menghibur hati yang duka. Balonku yo.
sudah kembali ke patok. Sudah. Naik apa Mas? Naik angin. Yuk, Sewu siji. Oh, sewu loro. Sewu loro Mas. Jroning dada durung mari rasane kangenku lagi petuk sakedepan mata isih durung iso kanggo tombo aja
Ayo. Anggong sih Mbak Dita. Anggong dulu Mas. Ya. Oh. Satu lagu boleh dihadirkan. Wonten panyuwunan boten. Enggak ada. Apa Mas? Sapa? Oh, adik-adik minta coblak-coblak suang. Heeh. Boten? Nggih napa boten? Iya, nanti dikasih ya Mas. Apa lo generasi yo? Generasi yo, minta lagu ki sing nganu, lagu-lagu dolanan ngono lho Mas. Lagu daerah. Dadi niki ora gur sing cinta-cinta. Ono coblak-coblak sungki yo budaya Mas. Budaya. Harus dilestarikan. Anjir. Rapi. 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 Iya Mas. Ala katir-tir ki Mas jane. Apa to? Derek. Ya derek mburi. Apa? Gundul-gundul pacul. Mau? Oke, nanti dikasih ya. Mbak Hotel. Ya.
cinta ing netra hanjang kepi tresno tanpa wangenan lumaku nembus marang kebahagiaan banget maneh sinafas Pak Pawang. Tarik lagi. J, tarik lagi, Mas. Kok masake rumah sanang keto jenis sing kono. Sing kae to? Heeh. Iya. Kaya modelane nek ade dolan terus ana pitik kecemplung kalen ngono gitu. Kok kaya trindil ngono gitu. Heeh. Sakake ya, Mas. Cah gedhe kok kekecel isin aku. Ayo pentas goleki mama. Ayo. Ayo mantuk ora? Ayo mantuk. Mantuk apa ora? Iya. Lotno sewatono raja muda ing Ponorogo Yaga ing Yuda Damat raja Rasino ngasta pusakane pecut Kyai Samantiman Trapa sing prangkupes sing bareng alas robat ilo ya Parangi tarsaya rapi Elo ya Podo sekti kekarone Kondur E-o
ati kang kasmaran panci wis wengi saya sepi saya tertawa sumunging hati tanpa sliramu sing tak tresnani Sugeng rawuh Mbak Hilka Sugeng rawuh Dek Hilka Derista Sugeng rawuh Pak Dukuh Cebongan Sugeng rawuh Pak Dukuh Alpek Cebongan Andi lumut bola Rumah
Nggih, sampun. Sampeyan kantor pasugatan sampun paripurna. Bapak ingkang angka kali. Kecer Mas. Kecer. Kok karang yo mendelik ning kono ora weruh aku Mas. Ning sor sajen kok Sor sajen. Nganu sedang menikmati. Ini semua aku punya. Upin, tolong Upin. Ayo Upin. Monggo kanca-kanca, lagunipun napa nderek? Tasih setunggal nggih Mas Gusti. Tasih kita habiskan. Seniman kalangan. Ya. Arep boleh ora. Ora. Ayo teman. Ya. Sing asal muka kayu bali ning kayu. Saka watu bali ning watu. Pun niyati cara pasugatan. Bapak ingkang kalih para kanca Turaba YouTube.
Kui keterangannya piye kui Mas Mas Rizky. Oh Oke. boleh. Sak lagu dinggo dewe. Oh, okay. Kamu menang banyak dong. Nuwun Bung Dahlia, Mbak Tianya. Lilir sedane Mas. Klasik. Wah cakram tenan nek iki cah. Si gesit irit.
Desa Gungging Dupata para pamirsa ingkang winengka ing pakurmatan paripurna atur pasugatan ingkang kalih wonten ngasanipun panjenengan diri sakmenika tesih kalajengaken babak angka 3 ugi samangke kapungkasi wonten ing siang sonten menika babak angka sekawan. Diri wonten ing babak angka 3 menika kalajengaken babak para paraga putri kanca-kanca paraga putri saking Sekar Taji. Dene wonten ing kadohan punika wonten bintang tamu saking tlatah Purworejo inggih menika Diajeng Erlita Ndolala Kulon Progo. Pramila sagung dumateng kanca-kanca para paraga putri, kanca-kanca para paraga Sekar Taji kasuwun enggal-enggal tumuju ing sasana pasugatan. Ugi sagung dumateng para pamirsa ampun cukar saking pepan ingkang sekeca punika. Sumangga kita senerengan midhangetaken babak angka 3. Kasuwun saking dumateng Mas Anang kalian Mas Danu kasuwun mlebet wonten ing ruang ganti monggo sepisan malih saking dumateng Mas Wanang kalian Mas Danu kasuwun mlebet wonten ing ruang ganti atau ruang rias monggo.